Sampeyan ngejak dagelan koclok ya, Mas. Lho, sing apik koclok ngene iki. Ngene iki lho. Sampeyan iki bolon ndi? Aku bolon tik. Lah piye? Lah kowe apa tau ngerti kok sapi diperiksa kowe lara apa, Pi? Sirahe ngeluh apa piye, Pi? Heeh. Dus kowe lara apa, Dus? Lho, pinter dokter kan langsung teko suntik. Gitu Pak nggih? Heeh. Pocong mengajarkan kita tentang kesederhanaan. Kok sederhana. Wong ki rasane neko-neko mula pocong kae ya ngentek biyen saiki ya putih, renek kok pocong ngangge Batik. batik ini yen saru. Wongan wis ngadang ning gone tengah ngarep lawangku sapa iki? Enek ratu sikile sak ugel to. Iki ratu anakan iki. Ratu anak. Karo kowe. Ana pawongan sing arep nglamar karo kowe. Rama gedong. Ya ngono segala Jaka Kendil. Jaka Kendil. Nggih. Weh, saduk. Ewu ha. Haji ngerti. Lara ta? Lara tenan iki. Diomongi ya. Aduh, tangane antep ya, Met. Aja ngono Yono kaya absen. bareng petuk kedua helman. Aku tak nggo helm kok omahe. Aduh. Ya ku. Ya iki Rama. Sugeng dalu, selamat malam Cak Komet, Cak Slendro. Selamat malam Sugeng Dalu, Mas Didik. Wah, luar biasa. Alhamdulillah ketemu lagi. Nggih, dalu mboten panggih panjenengan. Iya. Dalu punika saged silaturahmi wonten Pelemahan Lor nggih. Pelemahan Lor. Sembah kasuwun ingkang sepisan kula aturaken kagem Bapak kula. Sapa? Panjenenganipun Haji Buat Santoso. Heeh, Pak Santoso. Juragane bis. Heeh. Kaping kalihpun kula aturaken salam takdim kula katur panjenenganipun Bapak Panitia. Bapak Lasiono. Sedaya warga masyarakat Pelemahan Lor. Mugi-mugi dipun paringi panjang yuswa sehat walafiat. Ya. Malam yang spektakuler dalu punika. Spektakuler ya, Pak. Wayang kulit disumeti mercon. Wah, tenan kok piyai kene sembodo. Acarane apa iki bengi iki, Met? Final Piala Dunia. Iya, awake dhewe ngenteni final Piala Dunia. Bengi iki piyai kene nekake wayangan sing meriah kaya ngene iki acarane apa kok kaitane karo Piala Dunia iki lho. Iki takoke ruwen-rena wis karuan wayangan kok. Lho, maksudnya acarane iki lho apa duwe gawe apa sunatan apa nikahan? Bersih dusun. Lah kowe kok ngerti lah kok muni kowe iki nek acarane. Lho nek tegese nek Piala Dunia rasa dipikir. Nak engko iki tetep bangga Prancis, ya Pak ya. Kowe iki jane mudeng bal apa ora? Bal-balan Piala Dunia World Cup. Wis ngerti, Prancis wis kalah ya, Met. Wis kalah ya. Iki kok finale Arab kalih Belanda nggih. Lah aku lha apik kuwi. Apik kuwi. Arab Belanda. Arab gak wis mulai dhisik kok ya malah. Spanyol karo Argentina. Apike ki engko ya pas wae goro-goro ya to. Gara-gara. Kene dike proyektor gak usah goro-goro nonton layar lebar nek kene bal-balan. Kur bal-balan rampung mancik wayangan meneh. Ngoten pripun? Pripun Bu cocok mboten? Nek saged kolaborasi. Piye? Dadi kelire wayang ning dienggo nonton bal. Heeh, lah ya mula kuwi. Dadi engko nek wayah bal-balan mulai wayange mandeg sik. Digenti bal-balan. Engko nek bal-balane rampung wayang dagelan neh. Ngoten nggih Bu nggih. Setuju to? Ayo Met, suara rakyat adalah suara Tuhan, Met. Lha kalau medeni wong malah Kudu dituruti paling enggak iku dadi engko rampunge wayangan iki paling enggak jam 11 ngoten nggih. iki wis kliwat. 11 awan iki lho. Rasawan kowe dhewe ae kene wegah kok. Kok wegah lah kowe ora Aku wis ora tak pikir engko ora nyenengne karo panitia. Aku Spanyol menang ya res gak patek seneng. Jago kula kan Argentina. Lah bojo kula iki Spanyol. Kaitane apa kan kudune mergo Spanyol kuwi nang maratuaku. Sapa? Lamin kuwi maratuaku. Oh, Lamin Yamal sampai aku engko
ngetokne nek aku seneng Argentina, aku turun jaba. Mula timbangane aku mikir engko tuku jero apa jaba, engko ki aku gak mulih. Oh ngono. Lah ning ndi? Karaoke. Kuwi ora kena kanggo conto nek iso ki rukun kaya piyai kene grapyak semanak sembodo. Panitia awake dhewe teko langsung ditokne apa-apa lho, Men. Walah, opo metu kabeh. Lah iya, wah. Kopi yo enek. Kopi. Piye rasane, Met? Pahit lho. Lali ra kei gula napa. Ning mboten napa-napa senenganku kok. Kowe nek pahit napa legi-legi yo ora apik, kowe gulamu dhuwur kok. Kenek gula. Kenek gula iki gampang ilange. Olahraga. Mboten. Ngombe obat. Sanes. Terapi. Disirami banyu mesti ilang. Karek kenekmu ning ndi, Met? Nek nang sikil mbok sirami banyu sikil gulamu ilang, Met. Lho iki piye? Kenek gula kok kira gepok karo gula ngono ya. Lah ya kowe iki kok diabetes. Kok diabetes kok diabetes. Kelemahan lor. Iya, Mas. Wah, ini dusun nggih, Pak ya? Dusun. Dusune luar biasa iso wayangan lho. Lah sebabnya apa dusun kok iso nanggap wayangan? Ayo mergo ora donature kuat iki nek trimo iki ditanggapne iki 5 tahun lho jek kuat iki nek Pak Kaji Santoso duwite kadung akeh kok, Met. Berarti pun tepang kali Pak Kaji Santoso. Wis kaya Pakku dhewe to, Met. Sing pundi to? Sing dijajali. Alah kowe iki kok karo Pak Haji buat Santoso kok ya ora ngerti to? Ha nggih. Kowe ngerti apa ora? Halo Bapak Haji buat apa susah? Buat apa? Lambemu. Kowe iki juragan bis yo duwe koperasi daleme pirang-pirang kene lho Met ora dinggeni. Bise ning perapatan kono ya ana mahkota. Lho iki bise kagungane Pak Haji Santoso. Berarti pun apa? Aku ya wis biasa to karo Pak Haji Santoso. Sing pundi to Pak Haji? Ya. Ayo toleh. Jenenge wis kenal. Wis hafal. Sing batikan, Met. Sing kabeh batikane. Lha panitia biru-biru batik tok. Iku panitia to, Met. Tak kira mang santunan anak yatim. Lah, panitia santunan. Oh, panitia ya. Pak, lah kowe ngerti kera? Lho, wong kene sing ditelepon nek awakmu aku ditelepon. Telepon. Tanggalan kosong. Langsung mbok tampa. Langsung. Iki nak ngejab wis 4 tahun yang lalu kok. Lho Mosok to, Mat? Iki dhuwit wis ora petek enek iki engko. Nasibku piye kok duit ora enek iki? Wis lunas kok engko ya. Lho lah aku piye Met iki? Omahku bluro lho adoh lho. Lah nyapa aku mikir keluargaku ora wis bingung mikir kowe lho. Pak Haji Santoso piantune ing pundi? Lah. Nggih Mas, leres. Loh, dudu lho Met iki Met kanane. Loh, kanane iki Pak Babin Samet, Pak polisi kuwi. Lah nggih lek kanane malih. Dudu ki Met. Mosok kanane neh kuwi nganggo jaket kuwi Met. Mboten pun ngeten mawon sing Pak Haji Santoso ngaku. Lho, Malah mau perintah. kowe kok Pak Haji Santoso iki piye? Menika kuwi sing dalu Pak. Sembah suwun Pak Haji Santoso. Sing jajar karo dan Kapolsek kae Bapak Kapolsek. Piyai iki nek sembodo ya ngono kuwi Met. Tidak banyak bicara tapi banyak harta dan kerja. Ini yang patut kita contoh awake dhewe iki. Mula didongakno masyarakat pelemahan lor menika lore aja dawa-dawa. ben menekankan ngono lho. Lah ya, kowe ndongakno ya pelemahan lor aja sampai kidul, Met. Yo, kidul dhewe. Kidul somen wong nanggap dhewe. Kidul nanggap dhewe. Sampai kidul. Somen bedudukane kono dhewe. Kono bedungane sok ben ae. Sukane kono dhewe. Somen ra mau melakone ding ya. Tuku. Nah, kula yen enten ramen-ramen mesti teko ngoten. Enten son ya teko ngono. Lah wong terop barang ya moro. Moro wong kula niku kaper dadi. Ya iki didongakne. Iki didongakne muga-muga piyai pelemahan kene. Lor, pelemahan kene piye to kok? Ya pelemahan lor kene. Kudu meni lor. Soale nek kidul. Iya. Pelemahan lor. Nah, mugi-mugi sedaya kemawon dados tiyang sugih Allahumma. Amin. Sugih Allahumma. Amin. Sing semangat Bu, sugih. Ngono ya ora ndongane kok sugih muga-muga tak dongakne anake dadi anak sing pinter nggih Bu nggih. Pinter nggih. Pinter tok kaya Pak Kaji ini ape tuku bis nggih apa? Yo sing penting sugih, nggih ta Pak nggih? Ya iya no. Sugih no. Lah kowe dapurmu tekan kene nek gak pokok bayaran, apa iso tekan kene? Lho, sing iso bayar ki ya wong sugih. Tapi setidaknya kan pinter, Met. Nek ora pinter kowe nyapa dadak sugih kuwi? Lah nyapa? Kudu menungso iki kudu duwe skill, kepinteran, kecerdasan, SDM-e diperlukan. Lah kowe ora melek, iki sikil tengen, iki sikil kiwa.
Sampeyan ngejak dagelan koclok ya, Mas. Lho, sing apik koclok ngene iki. Ngene iki lho. Sampeyan iki bolon ndi? Aku bolon tik. Pancen omong karo TB iki angel ya, Mas ya. TB matamu. TB matamu. Lali-lali aku cangkemmu. Wah, kulinamu. Kula nek ora tak ban lho. Sorry met lali aku. Beda nang kono gundul. Yo omole karo cah Jonegoro ki angel. Setidaknya iki nek duwe anak sing pinter cerdas kuwi idamane wong tuwa ya met ya. Zaman piye anak sugih ya malah wong tua bangga. Pinter nggih Bu nggih. Sugih, halo Ma. Banter. Berarti penting sugih. Sik ancen kono kowe balane Pak Haji langsung pacisan. Dadi wong Pleman Lor kene iki luwih penting sugih timbangane pinter iki. Nggih no. Sik nyatane jelas. Ki tak tekokane sampean ning sor pelem ya Dik ya. Sampean balaku nggih. Alah. Bolo kok ngrayu. Sampean tak dongakne anake pinter amin Allahumma. Sampean muni amin ngono lho. Amin kok mau peksa ki lho. Iki kok kene. Mek tak omongi ya nek duwe anak iku pinter. Bocah pinter. Sok nek gedhe dadi dokter. Oh. Dadi anak iki nek pinter dadi dokter. Apa kabeh dokter pinter? Pinter to met sekolahe wis suwe lho met kecerdasane lho. Lah nek pinternya apa aku meriksakno bojoku kok ditakoki. Takoki piye? Ini kenapa ngono? Lah nek pinter mesti ya ngerti to langsung suntik ngono ae. Berarti gak kabeh dokter pinter. Maksude dokter ditakoni pinter ki keluhane bojomu sing dirasakne apa? Lah mbah aku ya ora melu ngrasakne kok. Lho. Wong sak periksa ya tak periksakno ngono. Kowe ketoke kok keluargane dokter ketoke. Ya ora maksude kene. Tak takoni ya iki. Piye? Dokter umum karo dokter kewan pinter ndi? Ya pinter dokter umum to, Met. Lah lagi ngene salah kok. Dokter umum iki kudu ngerti penyakit, strategi piye cara berpengobatan. Obate iki nek panas ki apa? Kowe iki kakek ngomong ning kliwat. Lho, lah nek kowe piye? ya pinter dokter kewan oh, Bos. Lah kok iso pinter dokter kewan? Dokter umum kae teko dadak ditakoni. Keng napa, Mbah? Keng napa, Dik? Napa sing dirasane? Iya. Dokter kewane ora kok. Lah piye? Lah kowe apa tau ngerti kok sapi diperiksa kowe lara apa, Pi? Sirahe ngeluh apa piye, Pi? Dus kowe lara apa, Dus? Lho, pinter dokter kewan langsung teko suntik. Gitu Pak nggih? Heeh. Ah, goblok. Oh iya, nek cara jujur-jujuran iki malah jujur anu ya dokter sapi ya dokter kewan ya. Iya ngono. Soale dokter menungso nek dokter umum ki iso berskandal karo pasien. Bisa berskandal. Wis ora satu aku dhewe skandal kok. Karo pasienmu. Aku dokter tak antem iki. Lah nyapa? Lah aku bojone resmi lho. Lah kok ini apanya? Suaminya, Pak. Tunggu di luar. Ngono ki. Ejal, kuwi bayangna to. Aku iki bojone sah lho. Kok kon ngenteni njaba? Lah bareng ning jero tak rumah. Diabani doktere ngono ki. Doktere muni piye? Kowe apane bojomu? Bojomu kan ngatini. Ngatini tak tabuk di sana. Sapa bojomu ki kok? Vanessa Angel. Wis matek lho, Meh. Urip neh. Dadi bojomu iki sing B kok. Oh B. Dadi masalah Vanessa. Mbak Angel. Lah ya ditakoni. Mbak Angel. Niki suaminya? Iya. Tunggu di luar. Aku hanya tersinggung toh. Ning jaba kae aku wis moh ado-ado. Nang lungguh pinggire kae. Lah kok krungu ibu ngono ki. Doktere rada genit ngene aku wis plas-plas ae kon jaba. Lah iya. Rasane krungu iki kon jaba ya. Krungu. Doktere muni piye? Gludak seks iki opo ya aku ngono. Bapak Siapane Bu, bojomu? silakan tengkurap ya. Lho aku ngono. Aku terus mak teratap tuh. Wis urung-urung kok mengkurep aku ngono. Aku bojone rung tau mengkurepno e. Urung rena-rena lah. Urung padahal wis tau tik ya, Met. Tak kaplok. Iki mau lho, lanjutke iki. Tike kono karo nggonku beda. Kowe bojomu kon mengkurep. Mengkurap enggak sakit ta, Bu? Ngono. Aku wis kesuwe tak dobrak deyel. Lawange mbok saduk. Lah piye? Lah bojoku lah kok remi to karo dokter. Kuwi jenenge kowe iki apa iki bojo sing ora bertanggung jawab kuwi dipriksa supayane penyakite ben luwih tenang doktere ora mbok jak omong. Lah wong kowe priksa ya tukaran karo dokter kae lho aku sin. Ora tukaran karo ya perkara matematika to. Doktere mbok tukaran. Nggih to. Dokter gigi kula lek nyoplokno untu. Nyopot untu. Nggawa teng kantor polisi perkara mriksane untu niki. Ndak lho gara-gara ya niku doktere. Piye? Kudune nyopot untu niku rak 100. Lah kula kok ditarik 1 juta. Ayo diskriminasi to ngono kuwi. Apa-apa? Diskriminalisasi. Iya. Diskriminasi to kuwi. Kok iso ditarik 1 juta lho, Met? Lah kula kan antri. Kula nomor setunggal. Lah sing antri 10 tasik 9 to teng jaba. Kula dijabut. Waduh aku ngono.
Luar, Pak. Lah bareng krungu sambat kula niku sing songo melayu mulih. Sing songo melayu mulih. Melayu mulih. Berapa drog no? 1 juta. Lho, lah kok akeh men. Lah sing songo ke men melayu ngijoli. Waduh, aku geger aku. Langsung. Wong periksa dadak padu karo doktere. Wis dhuwit 1 juta ya nggon nyoplokno untu. Aku saiki wis pathanku, alah untu akeh nggopo aku ya ngono. Malah apik metik tanpa gigi yo. Apik tanpa gigi kaya metik ya. Oh sing penting iki kaya piyai kene iki didongakne dalam acara bersih dusun. Sun Iki eling karo bibit kawit Mbah-mbah sing mbawreksa ngawiti desa Peleman Lor kene, Mas. Betul. Iki apa iki menehi conto, menehi tulodo kanggo anak turun sing awake dhewe sok ben ngerti budaya. Ra ngaten to Mbak Cang. Nggih nyun sewu Pak Didik, nyun sewu Pak Haji. Ugi para rawuh sedaya niki nek mboten teng Peleman Lor mboten kula buka. Lho masalahnya apa? Mas? Asline bersih dusun, bersih desa niku rak pentinge ngresiki ora trima njaba ning jerone. Iya, ya lahir ya batin. Ya lahir ya batine, ngono. Musok mangsa kala awake dhewe urip nang gone masyarakat iki kadang-kadang lali. Lali sapa men? Tingkah lakune awake dhewe kadang nyakiti wong liya ning awake dhewe ra krasa. Lah kuwi sing penting, Pak. Niki kula omongke conto mawon. Conto piye? Misale kula bareng kula kok sugih iki ta. Iso tuku ali-ali emas, gelang emas kuwabeh tak tuku tak gawe. Wong liya kamangka tuku siji wae ra iso. Nek ngerti awake dhewe sing kaya ngono kira-kira piye? Ya perasaane Ya, loro ati. Lah kuwi sing angel dilakoni. Awake dhewe iso ya tuku siji wae pantese piye. Dadi wong liya gak kemiren, gak lara ati. Ora iri. Ngono. Dadi wong sing apik intine ku lho, malah awake dhewe iki kudu nulat apa sing jarine setan nang donya iki. Iki apik. Dadi ada filosofi. Setan kok apik iki. Apik, Pak. Met. Setan kuwi ra elek ketoke. Setan ganggu ning jeneng setan kuwi itu bisa kita pelajari melalui filosofi. Filosofi itu adalah makna yang terdalam. Iki nek gak nenggone Peleman Lor ora mbok ucapne ya, Met. Filosofine setan ki lho apa? Iki kok nek nang Peleman Kidul nganggo iki apa ora, Met? gak no. Tak tapuk. Kayak omong iki nek gak ning Peleman Lor gak bakal. Sing kula ngertes iki, Pak. Wonten jenenge setan gundul. Setan gundul. Atau biasa disebut dengan tuyul. Apik lho tuyul ku, Met. Apik ana sing disebut sundel bolong. Sundel bolong. Kuntilanak, anak kuntil. Kok anak kuntil barang lho? Ya kuntilanak Pocong. pocong. Niku Iku iso dadi filosofi kanggo bersih desa ya, Met. betul, kita harus Menyadari bahwa kebaikan itu belum tentu dipandang orang lain. diawali dari setan gundul. Tuyul. Ini mengajarkan kita awet cilik itu harus bisa mandiri mencari uang sendiri. Itu tuyul. Dadi kecil kudu iso mandiri. Oh, iya. Iki tuyul iki barate wong lanang. Kon golek duit, Iya. mulih-mulih. Rasa melu-melu. Lho ya. Aku sing ngartekne kok. Iya. Setan gundul. Enten lagune. Lagune piye? Setan gundul. Nek gak gundul aja dadi setan. Aku setan gundul temokno duitku kuwi lho. Iya lah ya. Sing ras gundul ora setan. Lah ya niku setan gundul, Pak. Yang kedua wonten sundel bolong. Sundel bolong. Lah kira malah medeni to Met sundel bolong kuwi. Lho kuwi ra sing wujude lah iki sing makna yang terdalam. Filosofinya. Maknane apa sundel bolong? Wong ki ngrasakno lara kaya apa, priya sedih kaya apa, aja Iya. dituduh-tuduhke ning disimpen dhewe mula sundel bolong kae ngarep apik, gurine ki catu. Bolong. Mula dijenak nih Sundel bolong. Enak lagune. Lagune piye? Sundel bolong. Nek gak bolong, sundel. Kabeh kok sundel bolong nek gak bolong gak sundel. Kuwi filosofine sundel bolong. Iya. Sing nomor 3 mau kuntilanak. Ini mengajarkan kita sedih maupun senang itu kita harus tertawa. Mula kuntilanak kae. Aku melok kowe iki. Lah ya itu kuntilanak. Yang terakhir pocong. Pocong mengajarkan kita tentang kesederhanaan. Kok sederhana? Wong ki rasane neko-neko mula pocong kae ya ngentek biyen saiki ya putih, herenek kok pocong ngangge Batik. Batik ini yen saru ta. Sok ben kowe tak gawe ping ae ya Met ya. Untumu no. Sing nakoki kok ya malah lucu. Oh, sing penting iki rak ya bersih dusun kene iki muga-muga sak pungkure ngawontenaken pagelaran wayang kulit
kulit gemah roh apa? Tak cekeli dadi wong-wong iki ngerti. Dagelane stunting. Ya pancen urung entuk MBG kok. Dagelan loro kok sagel. Kowe ngece didongakne muga-muga piyai kene seger waras. Iya. Anggenipun pados sandang papan saha pangan diparingi rejeki kathah tur barokah. Iya, Mak. Muga-muga sehat nggih Bu nggih. Anake muga-muga pinter kabeh, sukses sugih kabeh. Muga-muga tahun depan iso nimbali pagelaran wayang kulit Mas Didik meneh. Amin. Iki sindene kuatah nggih Pak nggih. Iki ngundang sinden Met. Nggih dadi sinden iki ya nyanyi, ya joget, ya nembang, ya banyol. Menghibur. Menghibur iki dadi iki sinden-sinden iki karo ketoprakan Met karo mlaku ngunggane sinden-sinden. Nah. Nggih Mas nggih. Ya, karepmu piye acaramu? Lakone Joko Kendil Met. Joko Kendil. Nggih no. Aku kowe nang lali biasanya karo TV lho. ora ketoprak. Aku ora tau ketoprak, Bro. Iso Met iki dagelan tuh harus ngerti apa-apa mesti mak komen iki suarane nggih apik. Iki kok dadi Joko Kendil. Aku sing pas dapuk aku to peragaanku, pemeran sing pas kanggo awakku dhewe Met. Dapukmu apa? Kula kan gede dhuwur, Pak. Heeh. Nggih. Kowe kaya bal bekel nek gedhe dhuwur iki lho. Kowe nyenengne aku ndak iso piye? Iya. Ketok padha pemengarep lho to. Kowe iki nek sing apik kabeh raine ya jembar siji sing salah. Apa? Lambemu keciuten. Tuku sing rada ombo. Lah kaya bagus kaya kae aku. Aku dadi pakane. Dadi ngiras-ngirus nyeluk sinden. Nyeluk sinden diceluk piye sinden iki iso nyuwara kabeh apa ora? Oke. Sinden-sinden kuwabeh iki engko arep mbok lamar. Heh? Iki mbok lamar sinden-sinden. Lha iki ku nak gulem kabeh apa aku gak jeleput? Sing arep gelem karo siluman nyambik lho sapa kepedean iki lho. Upama. Ya ditakoni sik kira-kira gelem apa ora. Oh iya. Nggih sik iki dapakmu truduk wis ngeprak apa ora? Iso. Piye jajal? Sik Mas. Yo. Ndendi to kowe? Lho. Ya ngangge lambe to lambe. Iya. Tik. Tik. Tik iki Mbak Santi. Anu pringit suwe gak tik. Bumbunge cilik. Turuk ngono lho. Lha kok iso kok gak nyang. Todok. Todok. La. Sarman endraku ngaku pinata. Ya masih kagengan Matane. Ya ora masih iki lho Mas. Ya pas ya ora pas. Kene dandan sik dapakmu Joko Kendil. Aku ngejak kowe kok malah rekoso. Sing minane gak kene lho. Tapi murah iki. Murah iki. Terang ora Mas. Wah, undang-undangane kok. Iya. Itu 5. Layan aku kon mangkate mergo murah aku ya. Kene. Ayo kene. Tapi ya bener ngene ya, Met. Lah ya mari. Murah tapi apik gak apa-apa ya. Lah, ya murah apik ning. Oh sing dinane elek berarti Mas. Mas yo jare kowe elek, Mas. Ora. Kowe dadi apa? Lembuh. Rambutnya ora ngono kuwi. Wah, ya Joko Kendil kok ya ngono kuwi malah dadi Joko Tik. Wes kene diandani sik kowe, Met. Soale iki Joko Kendil iki. Wis manut to kowe iki. Tuwekane Aril iki. Nang ngene ganteng. Iya ya. Aku ganteng, Pak Ndro. Ganteng. Kok tenan bindeng lho suarane lho. Bindeng Joko Kendil ya Mas ya. Kowe tau ndelok toprak lah. Enggak. Suarane piye? Nah, engko terus nyanyi bar iki engko kowe ngrayu karo nglamar ning kono aku. Kok apik ngene ya Met kowe, Met. Aku dhewe gumun kok. Aku dandani apa kae apik. Suarane piye? Kowe iki bindeng to. Ya yuk. Aku ene ape amar. Oh iya. Tuk ne. Iya no. Tuk. Tuk empe bindeng. Ari nenggo sagunge pakurmatan para lenggah kakung semono putri kang satu hudat kinurmatan. Nek siarane, Pak. Sesarengan sandiwara ketoprak siksa budaya. Lah sing disiksa sapa iki? Lah ora entuk mangan iki, Met. Siksa budaya. Cahya sumirat budaya. Mijil saking lalat dan bumi Kediri Jawi Wetan.
Jumbuh kalian pamundutanipun Bapak panitia ing dalu punika ngersakaken salah setunggaling cariyos Joko Kendhil jatuh cinta. Paraga ing dalu punika badhe kula aturaken. Gusti Hadipati pun asta panjenenganipun Cak Slendra seniman saking Ngayuk Jakarta. Parandening Widya-Widyawati, lek mercone jeb ora lek. Tasik. Dadi kok nek pas muni gebyar Gebyar. Kene sak deren 15.000, Mas. Oh iya. Widyawati pun asta pesinden-pesinden cahya sumirat. Ing telenging cariyos ing dalu punika mangke pun panjenenganipun Mas Joko Kendhil pun asta panjenenganipun Bapak Komet. Dos pundi cariyos ing dalu punika luhuring budaya mahanani kuncarane bangsa sekali merdeka mercon lek tetep merdeka. Tok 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 tok. Ya aku ya pemain yang ngiras mercon. Ayo we teko. Lah, mercon nusul ya oleh. Ya, sekali merdeka tetep merdeka. Tok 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 tok. Tukang mercon krinan. Teko. Assalamualaikum. Atuh. Aku assalamualaikum ora? Yo iki kok. Kula ingkang suweng. Mlakumu pincang. Pincang piye pincang sikile? Sikile. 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 Ora suwek iraiku kok. Sikil ana yo loro ki tok. Ngene salah. Ora rasa go sikil. Nek mlaku piye kok? Ngene wis ngene yo pincang. Kula ingkang sowan sinuwun. Lha, kula pun mboten nampi tamu malih. Yo. Iki nak ngono toprak ra jalan lho. Kok toprak gak jalan piye? Jere karo ngedeke sindel. Iya. Kula ingkang sowan sinuwun. Heeh. Sapa iki ana pawongan wis ngadang ning gone tengahing ngarep lawangku sapa iki? Enek ratu sikile sak ugel to. Iki ratu anakan iki. Ratu anakan. Niku sinuwun suarane ketoprakan ngene nek. Sinuwun tremos. Kok tremos ki? Lah kowe ndek kok. Jur sliramu teko ning gone ngomahku. Aku tak melok nggonmu ya. Ya, ngene ae toprak saiki. Oh iya. Iya biyen. Ngene kayak sapu tangan. Kula ingkang sowan kula menika Joko Kendhil. Sapa? Joko Kendhil. Jenengmu sapa? Saru. Joko Kendhil. Saru. Lho, omong karo ratu kok muni Joko apa mau? Joko Kendhil. Iku lho Saru. Lah mau mbok kon ngono. Maksudnya nek gak jelas ki dingenekne. Oh iya. Joko Kendhil. Joko Kendhil? Nggih. Sliramu kok teko ning gone Kadipaten ana wigati apa Joko Kendhil? Mekaten sinuwun. Anggen kula sowan menika, anggen menika badhe ngaturaken tik. Lho. Badhe pados tik-tikan. Badhe nglamar. Sapa sing ape mbok jak ngamar? Lan jenengan nggih gadah putra kathah, duka mungkin sing niki napa sing nika rak nggih enten sing purun. Pancen putra putriku kabeh iki yen wedok kiayu dasare bapak ya bagus gagah pideksa Joko Kendhil. Baling-baling bambu. Ki Ratu Wedoremon. Kowe pengen ngerti karo putra putriku sing arep mbok lamar? Nggih, sinuwun. Kene nduk. Nggih. Aku dasare wong tuwa ora duwe kuwasa kabeh ning gone anakku ya Joko Kendhil. Nggih, sinuwun. Mergo bapakku ora duwe kuwasa kabeh iki ning anakku, lamun yen penglamarmu kok ditampa, bapak ya matur nuwun. Sami-sami. Kene nduk ngadeka cahayu turuk. Doprane. Iya iki. Oh, cek terus. Lololo lelele. Tok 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 tok. Tok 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 tok.
Widyawati putranipun Rama Cahayu. Matur nuwun nggih niki mawon mboten napa-napa. Meneng. Meneng lho Mas. Ngaruh Gusti arep pangandikan. Nggih anakku. Injih Rama. Sliramu tak timbali ning gone pangarepane Rama Wigati sing arep tak aturke karo kowe Cahayu. Injih. Iki ana bedigal sing arep nglamar karo kowe. Bedigal Rama. Pawongan lho. Lah ya. Ana pawongan sing arep nglamar karo kowe, bocahe jenenge Joko Endil. Kendil. Kira-kira mbok tampa apa ora? Tiang niki Rama. Ya iki sing aran Joko Kendil. Ya tiang niki Rama. Niki Rama. Rama. Piye anak? Joko Kendil kados kecot lempoh Rama. Kowe krungu? Mboten napa-napa Rom. Loh. Ma. Kowe darani karo anakku kaya bekecot lempoh. Kowe mbok tampa apa ora penglamare Joko Kendil? Kula mboten purun Rama. Kula mboten napa-napa. Loh, tapi kula mboten purun. Lho, aku gelem. Tapi kula mboten. Mboten rapopo. Lah sakmene mbiyen engko ra ya nek sing nyantol. Oh iya ya, Nduk. Yen kowe ora gelem ora apa-apa kene. Kono. Injih Rama. Nggih putraku kene nyaketa karo Rama Cahayu. Lah iki gak dienggo apa-apa. Lah iki ora gelem karo awakmu. Oh, tak kira. Nduk coba wangsulana karo Joko Kendil wonge arep nglamar karo awakmu. Wonten dawuh Rama. Joko Kendil. Nggih. Kula, Ndara Putri. Apa pancen bener yen Leres. sliramu arep nglamar kelawan aku? Nggih ngoten wontenipun. Kula menika sinten sing purun? Insyaallah. Ketoprak kok insyaallah kuwi lho. Kowe ketoprak wis mualaf ya kowe iki kok. Insyaallah. Kula badhe nyenengke calon garwa kula. Asing. Ya ampun. Kosek to Joko Kendil. Lho. Simbau reksa. Kepres nganggo. Pripun? Kosek to Joko Kendil. Mbok yo ngilo. Rupamu ki kaya ngopo? Kok teges kowe ki wani-wani nglamar marang putrane Rama? Lho, lambut kenging napa rupa kula nggih kaya wong kok. Tapi Lah wong rupamu kaya ngono lho apa ya pantes yen sinanding karo putrane Rama. Lho, sinten ngertos jenengan ayu kula elek? Lho, digabung. Mungkin dados e. Elek. Aku wegah Joko Kendil. Pun ta mboten napa ditelat 2 minggu ya ngene gak penak balekne. Sik kaya tuku motor nganggo garansi. Mah ya wis to. Wong sakmene mbiyen. Kowe ora gelem. Mboten kersa Rama. Ya coba lungguh iki jek akeh putra-putriku ya Joko Kendil. Nggih. Yen ora ditampa aja gelatimu, lamun ditampa aja seneng atimu. Kene Nduk putraku kene Cahayu. Kene. Nah iki. Ah. Iki. Inggih Rama. Nduk putraku iki ana pawongan sing arep nglamar karo kowe, Nduk. Coba Jawa, wangsulana. Rama. Iki sing rupane. Kayak kuwi Rama. Bel. Bela ya. Sopo iki lho? Bela sapa? Bela sapa iki lho? Kayak kancaku karo kendingi. Iya. Keadaan parah lho dadi. Ning ndi? Heh. Ning ndi? Boleh tiba kene. Kulino iki. Gak. Nduk coba wangsulana karo Joko Kendil nek kowe tresno karo Joko Kendil coba matur karo Jenenge Rama. wau sapa ya Rama? Joko Kendil. Joko Kendil. Nggih Gusti Putri. Lah rambutmu ae wis putih kaya ngene iki jelas wis tuwa lho. Niki kula Semar. Semir kok. Niki kula Semir. Sampean arep nglamar putrane Rama. Menawi angsal. Lah iki bibirmu abang glewer kaya ngene apa pantes lho karo putrane Rama? Sampeyan kok ketoke kok ngelokne aku ra karo-karoan. Lah piye? Aku ki gur acting. Aku yo acting lho ning kene iki. Oh, lah kowe tak Yo, ki piye ki aku? ya ora gelem kowe ora gelem ya, Nduk ya. Aja gelem. Aku ora pura. Oh, ya wis ora gelem kene-kene, Nduk. Anakku Widya Susi ngadeka Cahayu. Rama, katimbalan dawuh. Wonten dawuh menapa panjenengan nimbali kula Rama? Gak enek helm. Nduk. Iki putranipun Rama Cahayu sing denok diblong. Aku remuk iki jelas. Dadi idolane wong arek-arek Enjet Cahayu. ta. Pripun?
Iki ana pawongan arep nglamar karo kowe. Kose, enggak. Maaf. Iya tarmu. Sabar. Saduk. Rama, aku wedi. Wani ya, Kene nduk kene. Manut Rama, manut. Kuwi buta apa? Panas apa ki? Syukur. Nduk. Buta Rama pripun? Iki ana pawongan sing arep nglamar karo kowe. Rama gedong. Yo ngono sekali-kali. Ngono. Kowe tak golekne bathi lho, Mas. Lah yo ngono. Mulai sekali-kali atus bareng. Iki ana kene rada nyedak. Agak engko remuk. Ora. Iki anakku wis jinak. Nduk, Susi, Widya Susi. Injih pripun Rama? Iki ana pawongan sing arep nglamar karo kowe. Kula badhe nglamar panjenengan Gusti Coba ngomong Putri. dhewe. Kowe Nggih. Nyaketo sayu. jenengmu sapa to? Kula Joko Kendil. Joko Kendil. Nggih. Weh, saduk. Toewu Sik. Aku kenewu. Joko Kendil-kendilan ra paten. Met iki hanya adegan lho, Met. Adekan kono nonyone tenanane. Iki hanya adegan sekilas adegan ya, Met ora entuk tenanan kuwi. Visum ye, visum. Tak tuntut selawit. Ora apa-apa, Nduk. Nika lenten sing mbengok mbok tewu. Nah, ngono kuwi. Kula manuk. Ora pak. Manut. Slenthek. Kuwi nek diselenthek korbane loro. Kene karo pulung ati. Iso suwenep. Coba Wangsulana, Lek Susi. Piye? Apa? Sampeyan jenenge mau sapa? Joko Kendil. Kok wis wani-wani nglamar putrane Rama sing cacahe akeh ge ayu-ayu. Lah niku nek angsal nambet. Piandelmu apa wani nglamar? Lho, wedhus wonten sawah kula nggih gadah. Takane sapa? Lho, dene tangga-tangga. Lho, Apa wis ngerti rabiku pawitane akeh? napa Kok ta? mek rupamu kaya ngono lho. Mungkin kula tak celeng-celeng. Heh? Celeng. Lha lah wis rupamu wis kaya celeng iki. Lho, Piye ngene. Nduk Susi kowe gelem ora karo Joko? Ayo mah ta Rama, wong kaya ngono. Nek karo Rama Gelem, piye? heeh ta. Coba Rama rangkul. Plowok. Haji ngerti. Lara ta? Lara tenan iki. Diomongi ya. Aduh, tangane antep ya, Met. Aja ngono yono kaya absen. bareng petuk kedua helman. Aku tak nggo helm kok omahe. Ya ampun. Wes kene gak gelem kene. Cahyu kene. Tak golekno sing anu, Met, lemon, Met. Ngene. Lemon, Dil. Pokoke gelem ngene lho. Kene. Nduk, Cahyu iki ana pawongan sing arep nglamar karo kowe, coba ngono. Ah. Oh iki. Iki mesti gelem iki. Oke. Mesti gelem iki. Iki jelas glegek iki. Pilih tenggalu Putri Ayu. Injih Kula sekedalu. Joko Kendil. Jenengmu Joko Kendil. Nggih, badhe ngersake jenengan. Arep nyapa? Hah, nggih dolanan mawon. Aja njaluk mie lho. Mbok Mek, cicah no. Lah awakmu kaya cah cilik ngono e. Duh, suwe-suwe gedhe. Wis rupane kok kaya tekek. Padha karo mboke ya omong ngono. Lah ya kok kaya ngono to sampean ki? Gak gelem. Gak gelem kowe, Nduk. Ya ampun to. Oh ya wis, mau kene. Keton tiba nguri Ya wis, Nduk, ya Nduk. Kene. Kaya tekek kok. Kene. Widya nuli. Ngene. Nah. Widya nuli. Lah iki kene, Nduk, kene. Nggih. Anu Budi. Kalau malah ingah-ingi kamu. Badhe ngambil kompo. Sik kok ngambil kom. Ora sida mbok anu. Ora padha karo liyane lho, Mas. Wah ketok golek, Pak. Piye to Rama? Piye Rama? Romo. Ana maling.
Badhe nglamar panjenengan Gusti Putri. Awakmu arep nglamar aku. Nggih. Wis ngoco wae rupamu ge, serupamu kaya rupaku. Kok ya jujur men to ya. Gregeten tak sipok. Sipok. Padha kaya copakine kaya geger. Kaya ngene kok wani nglamar aku. Apa kono? Ngomong ngono kuwi Gusti jawaban. Putri. Nek ngomong. Ning kula elek ta. Ning saged ngayemke atine Ora iso. saestu. Aku mah bojo kaya ngono. Aku mah Rama, aku Kowe mah ya wis nduk yen mah. Kene anu putriku sing paling ayu pilihane wong aku kene. Kene lho. Ora iki. Ayo bal. Kono iki. Lagi nduk putraku. Iki ana pawongan sing arep nglamar karo kowe wong ayu. Kula kok ditimbali wonten ingkang lamar. Oh, enek sing arep nglamar. Hei, coba. Gak iya aku. Oh iya, kita gak iya. Iki sing nglamar karo kowe coba matur. Mboten. Kata. Mboten Mbah badhe tawa tewel. Mboten anu, benjing sida niku nyayur niku mboten. Sampean jenenge sapa? Kula komet masa lali. Komet. Komet to Komet iki goblok iki lho. Ya iku. Jare Joko Kendil. Kuwi Joko Kendil. Del, iki lho golek mae iki lho. Iki sing arep Kang Mas Joko Kendil. Aduh. ya kuwi. Ya iki Rama, ya iki sing tak goleki Rama. Kok sing mbok goleki Joko Kendil? Yen ngono wis titiwancine Joko Kendil omah-omah babat bakal malih rupa. Lampu Mas petengi Mas. Ki malih rupa ki. Lampu Mas petengi Mas. Malih Nah, rupa. Malih rupa metke rene adek rene. Joko Kendil Sik arung mati yo. Ora. Iki Mas, lah kene semuk. Lampu iso matine ora iso tak. Meter derene. Lah Joko Kendil bakal malih rupa bagus. Kene. Iki lho. Met iki lho. Lampu siap. Yo. Nah. Yo. Yo. Waspada lah kok padha. Padha eleke. Kang Mas, sing Kene. endi ki sing tak pilih? Sing ndi kok padha? Malah Iki bae. Ayo Kang Mas. Ayo Kang Mas. Ayo. Munggale. Kene. Nah, iki. 50.000. Ayo. Kok 50.000. Kene lho Mak, iki sapa iki Mak? Nah, iki wis lakone Joko Kendil wis kelakon Palakrama. Dadi manten to. Dadi manten. Kang Mas Joko Kendil. Sampun wahyaning Titi Kala Mangsa dedhaupanipun temanten kekalih kaya to cantuka kodhok ngorek. Ayo dangtik Kang Mas. Dangah dasar sing wedok ayu Sulistya ing warni. Dangan-dangan sing teko macan, Mbok. Nganten. Ngantene ayu Sulistya ing warni. Kaya Ayu Sri Kandi. Parandene sing kakung latihan stroke. Suwuk Mas. Hup, suwuk. Nganten anyar ngajak poli. Poli. Sore kok suwuk Pak Dik. Kowe malah tukaran kono. Ora iso dadi MC kene. Mas, terus. Sampun cekar saking sasara papiwahan Sirat Pojo tepaten kekalih. Temanten kekalih rangahipun saya caket repepeh. MC grobokan kuwi. Lumaksana. Temanten saribit hambalang gantal. Nganten lanang kene tetanus gitu. Apa kene saiki hiburan nyanyi-nyanyi. Hiburan. Nah, Nyanyi iki, Pak. Nyanyi ya. Mbok menawi. Nah, iki mae. Wis iki.
Wis rabi wis ki. Suweneng ketane aku kesiksa. Heh? Wis mae wis ora tik-tikan iki ora mampu tik karek Ora menangnya adalah. Digua. Loh, nyanyi. Bentar. Matur nuwun nggih, Mak nggih. Kok matur nuwun urung. Nyanyi ya, Mak ya. Nyanyi apa? Cuma kamu, Mak. Cuma apa gala-gala. Kurindu Oh, gaya. iso aku lek cuma kamu. Tenan? Cuma kamu. Sayangku di dunia ini. Kok angel? Sayang, piye? Sayangku di dunia ini. Tanpa kamu hampa ku rasa dunia ini. Tanpa kamu sunyi ku rasa dunia ini. Cuma kamu cintaku di dunia. Aku mbayangno nome kaya apa. Lah nome rusak, Met. Iki kancane padha nyewu lho. Sik. Kowe ngawur iki ngono tua-tuane sinden lho, Met. Iya. Nek ora enek iki. Saya sepuh saya kathah santenipun. Iya, saya sepuh saya ampun. Mila menika enggak, Mak, enggak. Nyanyi sik ben nyanyi salah lagu ya, Mak. Apa, Mak? Sing penak, Mak. Sing duet-duet. Ya sing duet. Nggih. Ya carane mboke mbak anake kuwi. Oh, mendem itu. Oh, lah kuwi. Apa? Mbah, Mendem itu. embroen kita. Ya. Dru. Sapira, Dru? Anakku kowe apa iki? Mbok aku njaluk dikawinke karo sapa to le? Piye? Karo sapa to le? Serodok bantar to. Serodok. Walah. Kowe kaya Sembarang. Lah kupengku kok mbok dilah. Ngene kaya jetik. jebule kaya ngono tua-tua lah doyan. Aku tere beberapa hari iki seneng tuwa, Dru. Piye Pakku anakmu njaluk dikawinke lho. Ayo wangsulana kaya Wangsulana to, Pak. karo sapa ngono. Ngono mau. Iki diwangsuli bapak apa ibu? Yo Bapak. bapak ibu. Karo sapa tale. Aja suwi-suwi. Minyak kapak jelas. Wah, ambune. Bar mangan apa kowe? Mbah tangane tak dilat. Can badhet tenan kok. Sing penting ana nyawane. Ayo bolos sikat. Yo. Simbok watang kuluwe ana tulung simbok aku wis gedhe ana prawan tulung takokno Tole ngetane abang. Aduh simbok penting kawinan aku iki mbok wis mandhep wedokan
tak nyambut gawe golek duit kanggo nikahan Sipa watang kuluwe ana ketang aku kok mabok Sipa aku wis gedhe ana prawan coba takokno mbok tole ketane abang campuri sapa parutan lele tole rapine gampang luwe dhisik golek gawean aduh simbok penting kawinanmu aku iki mbok wis aduh simbok ra bisa turu awan pengen ketemu ora gampang wong sejodoh yo iya boleh penggam ya gawe Junjung. Aku ada amba. Wes dol mat wes met kandhane waktune ya sakmono kuwi suwe sithik ngono dadi helikopter. Masuk to met helikopter. Iki wis diature mohon izin mbok pilih Bapak ya Pak Edi met. Pak Haji buat Santoso menawi badhe nderek apa iki kersa nembang suka parisuka tapi ngersake lagon mohon izin kali Bapak panitia nggih Bapak Lasiono sareng kalian Bapak bareng Lusiono sinten Pak Lasiono nggih. Nah sembah suwun sing wis karaya-raya nimbali pagelaran ing dalu punika mugi-mugi beliau panjang yuswa sehat walafiat. Amin. Mbok pilih wonten pamundutan Bapak. Monggo sareng Monggo Pak. Nggih. Nah, turuk. Nah, iki kersanipun tindakipun bapak-bapak. Lo. Kawonten Pak Didik. Nggih, wonten dawuh Pak. Cuman monggo menika nggih didhawuhi Pak San ken minggah. Oh nggih, mboten napa-napa. Badhe ngersakaken nembang menapa kalih sinten napa piyambakan. Nggih. Duet mawon Roro Jonggrang. Oh, nggih. Kalih sinten Bapak? Nulis Pak Santi mboten napa. Oke, monggo Mbak Santi. Mbak Dik monggo, Mbak. Oke, karen Mbak Dik to. Malah jenengmu sak anyar sore Santi Dik. Kita sambut ada Santi. Dik. Ayo Mbak Dik.
Roro Jonggrang nggih. Sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu. Nggih, alhamdulillah panggih malih nggih. Nggih, Mbak Santi. Yo, diaturke yo, Roro Jonggrang yuk. Sewu, Pak San. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Jaka Bandung kowe aja kumalungkung perang iki kanggo kudur rampung bela pati kang Mas Prabu Gopala seda labuh ing Wonosegoro tobat-tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Pandawasa Roro Jonggrang manuta sun pundhut garwa Jaka Bandung aku terbebono candi sewengi kudu dadi ya Jonggrang panyuwunmu tak turut Cahya Nuswantara Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan ya Jonggrang panyuwun tak turut Matur nuwun. Matur nuwun Mas Didi. Mugi-mugi lancar. Amin amin Bapak. Sukses kagem Cahya Nuswantara. Nuwun, matur Suwun nuwun. Bapak. Yo coba saking nulik. Oke, Mbak Nuli. Ayo Mat. Syarno Mat, yo. Yo, ada cantiknya Jawa Timur Indonesia, co. Ada Nole bersama Cahya Nuswantara. Yo. Hei, kere.
Sugeng dalu Mbak Nuli. Alam. Nah, pripun kabaripun, Mbak? Sae. Lho, harus semangat no. Wong metune dibarengi Semangat. Rupane elek. Engko sesing ganteng. Iki tiga enek awakmu ora dimerconi meneh lho. Iki nyatane spesial kanggo Kamu bohong. Kamu pasti bohong. mercone jek disisakno kanggo aku. Asem. Iso pas suwangkem. Nek untune. Ngono ki rasane Memang apa emang. ambus ya. Ngene iki malah awakmu gak sikatan. Lho sumpah aku lagi ki mau sukatan. Nggo wanduk ya Met ya pisan ya. Lagune napa Mbak Nuli, Mbak Nuli? Anten rambutan mboten Mas? Lek tembangno aku iki lho jenenge Dian Brotoseno ki lho demen aku. Ayo ben sugrak rame lek. Oh iya. Bratasena melambangkan selentem ya Mas. Opo kuwi? Selentem. Kok iso selentem? Lah emang Romo ya, Romo. Wah selendro kok selentem. Selendro. Keliru. Aku batinku kok teko. Wow. Kleru, selendro. Sabar Bi, sabar Bi. Iya Yon. Kabeh iki kekancan. Iya Yon. Memang yo kleru nyebut ngono lho. Ora apa-apa. Ya Pi ya. Memang diceluk sapa memang? TB. Ora oleh ngono kuwi kok iso. Kok TB. Cilane lho ya. Sesuk gawakno helm bener Mas Yon mau. Melok grup iki kudu siap-siap ndase rusak men. Lagune Dian apa ya Manas Bratasena. Tembang lakon. Ayo. Rekate Dian Bratasena. Ayo, Mbak. Cahyo Nuswantara luar biasa. Pak No. Karepe tawa tewel. Takawaning kang cipta kapapa guru minulya papan dununge sejati panggih yo Con. Oga. Kuwi dhewe torone gedhi kok meneh. Torone gedhi, aku nggo ngombe dhewe kok. Nggo dhewe. Aku wis nggo tewel ora usah tawa tewel. Tekawaning apa dununge sejati Terima kasih. Yo. Yo, saiki papat yo, heeh. Sinten iki? Papat semuanya yo. Fafat. Sapa kuwi jenenge Wiwin, Pira-pira? Susi, Rere karo Indah. Indah yo. Piramid bocah piramid. Pira-pira Mas bal-balan? Yo tombok kangen. Durung, Dereng. durung. Fafat. Fafat 50 teko kabeh iki. Fafat 50 sone wis apik. Ya Fafat 50. Yo tombok kangen yo. Ah, iya. Ali
Cak Komet. Cak Slindro. Dawuh Mbak Cangi. Nyadong duka ya. Leres. Menawane ana tuna dongkape ana kladuke anggone awake digegojekan. Kapeksa tak punggel semene anggone ngaturke tetembangan anggone gegojekan ing sesin limbukan. Heeh. Leres. Mengko pamundutan dipinangkani wancine gara-gara ya, Mas. Nggih, Mbak Cangi, Mbak Limbu. Sadurunge sampean mudhun panggung aku nyuwun donga sampean kanggo warga masyarakat ana ing Pleman Lor kene, Mas. Nggih, sembah kasuwun Mbak Cangi, Mbak Limbu ingkang wigatos dalu punika ngawontenaken adicara bersih dusun nggih, Mas. Pleman Lor. Mugi-mugi sing petani tandurane dadi, sing pegawai negeri mundak pangkate, mundak bayarane. Amin. Sing cah sekolah muga-muga pinter dadi anak ingkang migunani nusa bangsa tuwin agama. Nggih, Amin. ugi mboten kasupen nyuwun pangapunten ingkang sakatha-kathahipun jroning kula gegojekan kalian Mas Lindro menika mesti wonten klenta-klentunipun. Nggih. Matur nuwun, Mas Cange. Ketemu liya dina ya, Mas. Nggih. Berkah barokah sakabehane. Yo, mbajutke pakaryan yo nonton kowe ngopo bajute crita yo. Sari sari